iki kok ya ora kenalan bareng. Sinambi pinarak kanthi mardika, sinambi ngwaras tembang saking sigrak menika nggih, Mas. Tasih serangan lumantar CMK katuran sugeng pinarak sugeng angrapi pasugatan sampun katoraken. Duh sampeyan langgam ngujiwat Kang Mas katuran sugeng angrapi pasukatan sinambing las tembang lumantar CMK Music menika. Lam lam
Kentesan kalian rencang kulo, karang yo MC ini tau no iki.